Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ya lur ya di channel ini. Yang menonton ya sudah menonton, terima kasih. Sing wis menonton urung subscribe ya di subscribe. Iki review keris ageman kanggo gawe geman pribadi dan kanggo gawe gitu. Ibu saka lurus ya, lurus warangkone iras kayu trembalu nganggo apa jenenge mendak selut. Iki dulu pusaka pas rabiku aku dadi manten, pas dadi raja sedina nggone pusaka iki. Dan sampai sekarang tuh yo sering ya kadang-kadang nek wong mantu dan mantene gelem iku disilih juga pusaka iki dingko. Ini mburi nek tulisan iki ketok ora sale meling-meling tidak ketok ya. Nah iki nek tulisannya tengah-tengah iki tulisan Jawa mbuh apa cuma tatahan gitu tok iki. Oke, nek tatahan. Oke, langsung neng pusakane wae. Pusakane tak plastik iki lho ben awet. Minyaknya ben awet, ben tidak mudah muncul karat. Nah, ini buka plastiknya dulu. Nah, umpama berkarat ini plastik ini lho, karat dari apa sih jenenge warangka. Nek musim udan gini kan lembab, kayu tetap nyerap udara sing lembab sing campur banyu. Ini pusakane ora usah diukur karena ya iki kanggo gawe sih, ora tak maharke. Sakane dapur sinom iku sering banget dinggo upacara manten. Iki dinggo pengantin laki-laki nih ya. Sinom tangguh Mataram Sultan Agung. Cewilik merit godhong pohung, merit kan enek berit-beritane. Pamore miji timun. Enek bunter-bunter ndek tengah, lambang kerejekian. Iki di bawah sokane dalem, kandas waja. Sama kanan kiri ya dalam juga. Pamornya sama bulat-bulat. Pamornya sama. Biasanya nek mantu wong duwe gawe nek pengantene mau biasanya iki sing disilih iki untuk kelengkapan busana ada jawane. Kalau enggak rias pengantinnya menyarankan biasanya milih iki. Kadang yoga sih, kadang yo karo sembarang dinggo yo kono-kono tergantung kepercayaan masing-masing. Apa ya? Kemareman lah lur. Tergantung kemareman masing-masing. Pengen gue keris ngene iki ya tak silehi nek nilai. Nek enggak aku ya enggak ngakon lur. Enggak menyuruh dan tidak mewajibkan. Soalnya nek ngene iki engko disilih bu kadang orangnya nggak ngerti keris tuh sembarangan duda duduti
digletak-gledeke nek wis rampung ora dirawat ya kan seperti itu. Tapi nek sing mudeng biasanya ya dirawat, tur kadang ya malah ra entuk digawa balik. Nek iki tidak dimaharkan ini. Karena ya sih salah satu kenang-kenangan aku rabi yo oleh keris ini dikon nganggo terus dikon ngerawat sekalian dulu itu. Bajane ada tuh ini kan ketok-ketok. Nah iya iki sloro terus pamor enek akodiate enek orane iki termasuk komplit. Kanan kiri sloro bawang sebungkul ini sore. Nah ini enek bawang sebungkulnya, sloro pamor besi baja gonjane Mas Kumambang. Iki sinom itu lambangnya cah nom, jadi dilambangke untuk anak-anak muda, di jiwa-jiwa muda pamore kebak bunder-bunder ngene iki untuk kerezekian. Jadi momone penggambaran ngono kuwi ngelingke jiwa muda sing sregep golek rezeki apa sregep nyambut gawe mapak rezekine Gusti Allah. Yo nek rezeki memang wis tinaker ya Lur karo Gusti Allah. Ning nek ora mbok papak iki yo jarang sing teko dhewe iki. Apa mungkin ora enek. Iki keris kaya ngene, gak usah diukur, gak usah diapake wis. Karena keris ageman dan keris kanggo gawe. Mungkin cukup iki review nih keris ageman ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sendek ya dhisik.